Kula nembe dugi. Pun mboten usah dibeber. Lali Gus. Lah napa kok nangis pripun? Wis to benere jalno. Sik. Gredakno sik. Mike dipepetne terus pripun? Kula ningali Agus Ikdan niku bulan Juni tanggal 17. Nggih, Pak. Kula mirsani iki kiai apa? Lah iya, aku dhewe yo gumun iki apa? Iki wong apa? Mirsani Gus Idam niku iki pengajian kok ora seragam klambi ireng apa teng markas mriko kula. Heeh, terus. Lah terus kula tanggal 17 niku enten teng Facebook napa Gus Ikdam grup online napa niku lho Gus. Heeh, ya wis pokoke Facebook enek Muhibin apa-apa ngono paling ya. Kula gabung Gus. Niki wae kula saking Bion nite sepeda bingung Gus. Sepeda apa to? Honda Gus. Motor, heeh bahasa Jawa Tengah Honda. Nggih Honda Gus. Ning kene masalahe Yamaha barang, Pak. Niki wae kula tak cerita sekedhik nggih Gus. Heeh wis santai nek wong-wong ra petaten gen mulih dhisik. Kula wau nganu Gus. Piye? Anune ajeng mlebet napa mantingan niku lho Gus. Heeh. Medal keng mantingan niku kan enten alas-alas niku Gus. Heeh. Bensin kula niku pun kedip-kedip nak entek teng alas pripun ngoten ya Allah kula ngoten. Terus nyapa? Lah kula Fatihah mboten lereng Gus pesene Gus Idam kan saged-sagede maos napa tasbih napa subhan napa alhamdulillah ngoten. Kula Fatihah alhamdulillah dugi pundi nggih? Wis pokoke kono lah. Nggih. Heeh. Anu niku lho lah nggih mriku. Heeh. Nggih. Iya terus? Lah kula ngisi bensin Gus. Heeh. Bane kula niku gembes Gus. Niki kula mboten ngapusi Gus. Heeh, lha iki tas ngejekne kejujuran aku mang. Nggih. Bane niku gembos kula kompo. Kula pelaku setengah jam niku gembos meleh Gus. Banmu halus paling. Mboten Gus kula tak rampung riyen Gus. Ya wis ndang heeh ndang. Cepet ngono tapi. Mboten nggih niki kalimat terakhir Gus. Kula rampungke teng ngepom, kula isene niku kalih ban tublese tukang niki lho Gus. Tule mboten bocor iki Gus. Kan nggih aneh to Gus. Heeh wis aneh gampang wi. Lah nggih keajaiban jamaah niki Guse. Kalih Guse karo mae Gus. Yen karo sapa? Ya Mbak Gus dekane pusat Gus. Oke. Bola Tuhan kula Gus. Ya, bola Tuhan. Nggih, bola Tuhan Gus. Oke, bola tenan tau ngadep ora? Alhamdulillah Gus. Nggih sithik-sithik garangan Gus. Namanya siapa jenengan? Kula Warsono Boyolali. Nyapa Warsono kok nekat acara rene? Kula niati demi Allah niku, demi Rasul. Kula kerja teng Jakarta Gus. Kula pun kerja tiang kali tok Gus. Kula alhamdulillah niki nganu Gus. Langsung lho, mumet aku. Nggih, intine ngeten Gus. Nyapa kok semangat rene? Intine niat nawa itu panggilan hati Gus. Selama ini ku sing dadekne semangat rene apa? Makan awalmu ngene to awalmu. Iki jane kiai apa piye to iki ngono. Lah niki ngeten Gus. Terus piye? Kula nggih manut rencang rene niku, rencang-rencang. Asmara hancur nggih. Kula meluncur ngoten. Wis tau rabi. Dereng Gus. Nyuwun pandongane Gus. Tau gendaan. Bolak-balik Gus. Lah. Sapa mang jenengmu? Warsono Gus. Warsono. Ternyata tukang juga boyo ini. Ya, iki tukang gawe omah cilik-cilikan ngendikane Gus e. Heeh, tukang gawe omah cilik-cilikan. Nggih, ning niki pun rada kurang sithik Gus. Terus akhirnya asmaramu hancur. Hancur lebur Gus. Mara ning mahku wis ping pira? Niki kula ajeng titip amal tenaga kula teng markas Sendingan. Kula niki tukang batu Gus. Wah, kowe apa enek watu ning mahku? Nggih damel-damel kamar mandi plester klepo nggih saged Gus. Berarti iki engko arep ning mahku. Nggih Gus. Seminggu. Nggih Gus. Mengke kula mang demeli napa mang paring gawean nggih Gus. Heeh. Bayar ora wi? Mboten gratis kangge Gus e. Wah, tenanan iki. Saestu demi Allah. Lah iki mang nyapa nangis? Teko-teko nangis nyapa? Kula terharu pripun nggih kados ngimpi ketemu Gus e. Kula padus parkir pun patang parkir niku mboten nampi. 40 patang. Nggih. Terus terakhir Mas sing mriko sae. Kula tiyang tebe Mas mang tampi. Kula tiyang Boyolali nembe dugi kula. Weh, cara aku tukang parkire tak pongor. Lah alhamdulillah Mas sae Mas. Lah wong njaluk parkir kok bengok-bengok. Kula tiyang tebe Mas. Kula ngene-ngene. Cara aku tukang parkire tenan adai tenan. Saestu Gus.
Alhamdulillah masih parek. Berarti engko ning mahku sampean. Nggih, meluncur Lah pusat. iki sangoni ora iki? Kula ikhlas lahir batin nggih paringi nggih kula jagane Gus. Warsono pinter omong iki. Lah kula ketua takmir Gus ning nggih garangan. Lah ketua takmir mah medok ae ya. Lah mboten enten gantine ketuane Gus, kula ampun nyerah. Oh eneke mek sampean tok. Lah satu desa sing iso ngaji wong 5 enek lho Gus. Wah desa apa lho iki? Desa Kedungrejo Kemusuh Boyolali Gus. Oh ya wis tenang kok dikirim tak golekne bojo santri awakmu. Nggih Gus. Ning ya Kalenan sabar. tata mangdongake urip kula Gus. Kula urip Gak, ning ki ditata Senggil Gusti Allah. 10 tahun Gus. Alah mah darah tinggi we panggang getak-getake mumet. Lah kula semangat ketemu Gusti. Nyoh sarung sitok nggih salin. Nggih. Grosong latu-latumu. Nggih. Ki nerang acengan. Kula pun salam napa dereng Gus? Kula lali Gus. Heeh. Wis marem to cetuk aku. Dereng. Terus arep kok kapakne. Markas. Gah aja diambung lah aku. Mboten. Aku wis bolak-balik diambung wong lanang mumet tau. Kula normal Gus, mboten nyambung Gusti. Dik iki enek ning Magetan saking demene arek aku. Wah, mok. Gek brengose cekrik-cekrik. Nggih anu Gus. Yo. Gus kula Mumet nyuwun tau. pangapunten. Cerita bojoku karo bojoku mah diguyu. Weh. Cekrik-cekrik brewoke. Mboten ngeten iki, brewoke rata ngono lho, Weh. Ning pipi nyetrum kok. Gus, Masalah. kula wau ngapunten Gus Kidak sikil Bu teng mriku kula diseneni Ya Gus. kono njok ngapura kono. Kula njaluk ngapunten Bu, niku kula anu, pokoke ajeng tenggene Guse kula ngoten. Nek wong ora trimo ora binden. Ampun sepuh Bu. Heeh. Gus. Wis ngono, selak mumet. Nggih, pun matur suwun Gus mengke kula meluncur teng Ya. anu. Sadurunge ning mahku tuku ning pedesan sik kowe Napa? gen waras. Napa? Mangan ning pedesan kono, nggih dhuwit kuwi. Pedesan niku napa Gus? Kula mboten mudi Gus. Jaro ning makame Gus Mik sik. Sakniki Gus. Heeh. Siap. Wis ora usah melok ngenteni bar, saiki mangkat tok Jaro. Siap. Mari kuwi engko langsung ning mahku. Nggih Gus. Aku dongakno sehat. Alhamdulillah kula dongake Guste mugi-mugi panjang umur. Engko ning makom. Oh nggih, ngerti kula teng mriki Gus. Wis ndang mangkat to. Lah niki kula tutup. Mangkat to Gus. saiki. Oh nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Rasa ngenteni aku mangkat to ning makom saiki, Warsono. Oh, wis gawanen pek-peken. Alah gah, bener tinggi apa? Nyusahne petugas kowe iki malan. Ayo no, awakmu ning makom Gusmi. Zaro cedhek kok kene. Cedhek, mari kuwi engko Aide ketemuan ning omah. Engko pijetono aku teko omah. Iya tukang pijet, Beh. Tenan kok, aku dadi tukang parkir tak adahi tenan kowe. Omong getak-getak saudara Warsono iki. Heeh, tak encepne sap ndiasmu malah. Beh, mumet aku nono. Kowe iki jan mancing emosine wong kesel Ora ngerti awake dhewe tas emosi ya to. Ya Allah, kaya ngono Mbak Lurah awake dhewe berat awake dhewe, medane berat. Takmir masjid tukang gendaan Lat-latene ngacengan Warsono iki. Beh, entar tak sudahi ya saudara Warsono. Wis